Ke lumayan anggere kakine sing jahil malah sing ana tengere iduku putih. Cok. Dadi nangane kental banget. Lah, wis kaya lumut nang. Masyaallah. Wis ngana putu mangkata. Allahumma salli ala Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghiri muhajjalin. Wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amin. Wa qala aidan, man addama maulidi kuntu say'an lahu yaumal qiyamah amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, sangyaning para alim ulama, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, para alim masyayikh murabbi ruhina wonten ing desa Bajing kula napa kilen. Kilen. Kilen ya, Pak. Bajing kilen. Wonten ing dusun Semingkir ingkang tansah kula hormati pangasuh musalla Baitul Mukhlisin ngarsanipun Rama Kyai Nuruddin lan sedaya para alim, imam masjid, imam musala wonten ing Semingkir, umumipun wonten ing Bajing Kilen ingkang tansah kula hormati sanggyaning para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandam pandoming kawula dasih songsong agung nggih matur nuwun songsong agung wonten ing Bajing Kilen ngarsanipun Bapak Kepala Desa Pak Saryono dalah sedaya perangkatipun pamong prajanipun Pak Carik, Pak Irwe, Pak Bau, Pak Kadus, Pak Irwe, Pak RT ingkang tansah kula hormati para jamaah wonten ing musalla Baitul Mukhlisin, masyarakat Semingkir, umumipun masyarakat Bajing Kilen ingkang tansah kula hormati, tidak lupa keluarga besar wonten Forkom Pinca Kecamatan Kroya, yang terhormat Bapak Camat ingkang mewakili, Bapak Kapolsek ingkang mewakili, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Dan Ramil ingkang mewakili, Bapak Babinsa yang saya hormati, jajaran TNI Polri yang sama-sama kita banggakan, yang sama-sama kita hormati, jajaran panitia ingkang tansah kula hormati sedaya, tidak lupa Karang Taruna Sumingkir,
pemuda-pemudi Bajingkilen khususipun Karang Taruna, pemuda-pemudi Sumingkir, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah tahlil Yasin, jamaah pengaosan, lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat rahimakumullah, Allahumma. Monggo bapak ibu, marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi barokah maulidun nabi, lahirnya kanjeng nabi, barokah lahirnya kanjeng nabi. Man 'adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing demen atas lahire kanjeng nabi merayakan merga, wong kuwe merayakan mergane seneng, wong kuwe merayakan mergane tresna. Lahire wong agung, lahire orang yang kita cintai, kita rayakan. Jenengan duwe tangga sedesa, wong niku ahli berjuang, wong niku apik karo jenengan. Ana acara khole piyambake, pasti kula jenengan karena respect dengan beliau, kula jenengan melu seneng merayakan. Ana laire maling, ana laire pencopet, ana laire sing jarene wong mandan kurang apik, kula jenengan kelingan bebeboh. Apa maning merayakan. Lah niki malah kanjeng nabi sing ngendika, man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge wong sing seneng atas kelahiranku, kata nabi, merga seneng landesane merayakan muludan, karena landesane seneng, landesane cinta, cinta karo sapa? Cinta karo kanjeng syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mongko wong iku besuk mendapatkan syafa'ate kanjeng nabi, modale modal seneng, Allahumma. Sedangkan kula matur masyarakat Bajingkilen niki kula jenengan duwe kunci swarga. Wong apa maning duwe kunci swarga? Ana wong urung ambah Islam tapi barokah seneng atas lahire kanjeng nabi, wong iku jelas dadi penduduk neraka, tapi nang dina lahire kanjeng nabi mendapatkan keringanan siksa kubur. Sapa kuwe? Abu Lahab. Abu Lahab nganti diabadikan oleh pangeran beserta istrinya. Pertanyaannya, bu, sapa bojone Abu Lahab? Buri ngomong Ibu Lahab. Karwan ta iya. Pak Tur Siman ya garwane Bu Tur Siman. Pak Saryono ya garwane Bu Saryono. Pak Slamet ya garwane jenenge Bu Slamet. Pak Ulin ya. Urung bayu. Yalah, dume perek pasar apa didol urung payu. Tenang saja, yang namanya titel jomblo pasti akan berakhir. Kalau tidak berakhir di pelaminan, paling nang kuburan. Ana wong urung mlebu Islam kafir, nganti masyarakat Bajingkilen ngenal wong kae ahli neraka, nganti diabadikan dalam Quran jenenge Abu Lahab. Abu Lahab nama aslinya jenenge Abdul Uzza. Sapa bu? Abdul Uzza. Uzza kuwi jenenge berhala. Lata Uzza kuwi jeneng-jenenge berhala. Abdul Uzza
nama samarane terkenale nama kondange. Jadi wong kue duwe jeneng asli ya duwe jeneng paraban. Ya kaya mbah-mbah mrikilah ana nama bocah, ana nama paraban. Nama tuane sapa Muhammad Zainuddin, Muhammad Irfan. Nama bocahe Selamat, Sirun dan sebagainya. Ketika mengkombojo dijenengi nang mertua dengan nama-nama sing ngemu agama Islam. Wong jenenge jaman bocah ya bocah, jaman jeneng kuna. Wong nek wong kuna kan gampang ora ngelangel. Nek hari ini kan uli gawe jeneng wali Allah ngantek ilate pating celetot-celetot saking angele nyebut jenenge anake dhewek. Sapa jenenge? Nek wong kuna kan simpel, ora kakean pertingsing, simpel. Lahir dina apa, pasarane apa, ya kuwi sing dadi jenenge. Lahir dina apa, Mas? Selasa. Pasarane pon, jenenge bae sapon. Kepenak. Selasa Wage, Sage. Setu Pahing, Tuwing. Nah, dadi misale nang bajingkilen ana bocah lere Setu Pahing ngara simpel. Iki bae Mas ora usah ngelangel, jenenge bae dina pasarane Setu Pahing, Tuwing. Lah mengko bocah nang kroyak sekolahe pinter ngajine rajin ngaos kali Mbah Suada hebat dadi wong agung dadi bocah pinter gedene dadi bupati acara gede apa maling esuk acarane 10 November sambutan selanjutnya Bapak Bupati Tuwing ya kaya kaya ora wibawa temen ana jeneng bocah ana jeneng tua. Jeneng asline Abdul Uzza, garwane jenenge Ummu Jamil. Sapa Bu? Dadi utu ibu lahob. Ummu Jamil. Ana wong sing asli penduduk swarga napa neraka, nganti diabadikan jroning Quran namanya surah Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ana wong ahli neraka selama hidupnya kafir nganti mati nih orang ngambah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nganti mati nih dalam keadaan kafir tapi nalikane ponakane lahir sing aran Muhammad bin Abdillah sing aran Muhammad bin Abdillah lahir ono berita hei Abu Lahab putum enapa ponakanmu lahir ponakanmu mbabar ono bocah ganteng ono put napa ponakanmu sing ganteng ponakanmu lanang lahir dijenenge Muhammad bin Abdullah Muhammad bin Abdillah saking senenge budake Abu Lahab jenenge Suwaibah dimerdekakan nalikane Suwaibah dimerdekakan Abu Lahab mangkat maring pasar carangkene ya pasar kroya sapa wonge sing nang pasar belanja digratisna kabeh ana sing lagi tuku klepon ana sing lagi tuku gethuk ana sing lagi ha tuku apa oh cetil ya wis ana sing lagi tuku cetil ana sing lagi tuku apa bae kabeh tuku sapa wonge sing dina kuwe lan apa belanja di hari itu belanja digratisna kabeh budake kang jeneng Suwaibah dimerdekakan oleh Abu Lahab begitu senenge ponakane lahir saking gembirane ponakan sing paling ganteng ponakan sing paling imut ponakan sing paling bagus lahir sebagai paman saking senenge ponakane lahir Suwaibah dimerdekakan mergani Suwaibah sing gawe laporan Suwaibah sing gawe laporan ndoro nikah ponakane jenengan lahir sapa jenenge Muhammad bin Abdillah saking senenge kowe Suwaibah teng merdekakna merdeka muni dadi budak mangkat maring pasar sapa wong sing nang pasar lagi belanja di hari itu gratis kabeh disenengna kabeh barokah saking banggane saking senenge ponakane lahir niku mawon suatu ketika Abu Lahab mati kemudian keluarga Abu Lahab ngimpi ditekani Abu Lahab dalam keadaan mengenaskan takon kabare kepada Abu Lahab nang ngimpi
aku nang kene melasi banget, aku dhewe keringanan nalikane dina Senin tok. Dina Senin karena Kanjeng Nabi lahir, lahirnya hari Senin Kanjeng Nabi. Abu Lahab nalikane Kanjeng Nabi lahir dinane dina Senin. Abu Lahab begitu senenge karo lere ponakane, barokah seneng lahir ponakane, lahir Kanjeng Nabi lahir, seneng gembira nganti dirayakan dengan merdekakna budak jenenge Suwaibah. Ing dino Senin caranikune liren sedela ora disiksa nang malaikat. Lagi wong sing ora mlebu Islam, wong sing jahate karo ponakane dhewek nalika dadi Nabi Muhammad, wong sing jahat karo ponakane dhewek urung ngambak agama Islam tapi seneng karo lahire ponakane dhewek jeneng Kanjeng Nabi, nalikane Senin wektu semono siksa kubur rada ringan, siksa kubur rada liren, barokah sangu, sangune modal seneng, modal tresna, modal cinta karo Kanjeng Nabi ponakane dhewek. Wong lagi sing golongane wong kafir arane Abu Lahab senenge kaya-kaya bidina lere Kanjeng Nabi diringan nasiksa kubure, apalagi masyarakat bajing kulon kilen, apalagi masyarakat kroya sing dina-dina mangkat ngaji, sing dina-dina disengi bahagia menang oleh Gusti Allah. Sedina sewengine dijak nang Gusti Allah ping 10, diundang ping 10, kulon jenengan kon bahagia, kulon jenengan kon menang, apa ya masulin lanang musala betul mukhlisin, kulon jenengan diundang ping 10, sedina sewengine kon seneng, kon menang, kon bahagia endi? Hayya 'alal falah. Kowe nek adan model maos. Angger mandan sing ngalor sending, sampang. Alus maning. Hayya 'alal falah. Sampang lanek semingkir ayya la salat dadi liaten manten diimbui watuk soleh sing ngaten kakean klembak. Ya Allah kakean bako iza, ya Allah lan iki mulane bahagia temenan masyarakat bajing kilen, masyarakat kroya, terutama semingkir. Ingatase Abu Lahab sing kafir, sing gedinge kaya kekoro Kanjeng Nabi, tapi nalikane lahire turut seneng, turut bunga, turut bahagia. Endingnya nalika dina Senin Abu Lahab digawe ringan siksane mergo dina Senin lahire Kanjeng Nabi, lan dina Senin lahire Kanjeng Nabi Abu Lahab tresna, bahagia, gembira atas lahire Kanjeng. Apa maning masyarakat bajing kileh, masyarakat bajing kulon, masyarakat semingkir sing jelas ngambah agama Islam, kecekel miftahul jannah, kuncine swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Alhamdulillah. Mulane tadi saya katakan Jeng Nabi sing ngendika piyambak napa, kalamun sapa wonge niku tresna utawane seneng menadhamma maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah, sapa wonge seneng utawa tresna dina lahirku, seneng merga aku lahir merayakan dina lahire lantaran muludan. Muludan niku diperingati saben wong beda-beda. Anak wong Jogja nek muludan niku gawe selametan, gawe pasar malam ngarah rong wulan. Anak karena model tresnane dewek-dewek. Anak sing seneng karo Kanjeng Nabi perjanjian seminggu dur. Anak anak sing seneng karo Kanjeng Nabi tumpengan sedinane tumpenge pitu. Anak anak sing seneng karo Kanjeng Nabi gratis nakansane mangan-mangan. Anak
beda-beda jenenge wong seneng niku napa ekspresinya beda-beda. Anak sing semerga senenge karo Kanjeng Nabi diperingati niku nraktir kancane nyate anak Pak polisi nraktir nyong kudune bukti seneng cinta karo Kanjeng. Anak sing tresna karo Kanjeng Nabi lantaran nanggap ebeg anak nanggap wayang anak karena apa yang namanya mahabbah ekspresinya dewek dewek cara berekspresinya itu sendiri-sendiri tapi endingnya sama mergo mahabbah gembira seneng atas lahiripun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cekelan sing kunci kaya niki Bu menjawab perkara mulutan bid'ah mulutan merga lagi tersenak karo Kanjeng Nabi. Kita senang lahirnya Kanjeng Nabi, kita ikut serta bangga mergo mengamalkan dawuh Kanjeng Nabi tadi, sapa wonge bangga senang atas lahirku dengan merayakan semampu kita, sebisa kita, tapi tetap karena kuncine senang karo Kanjeng Nabi mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi nang dina kiamat benjang. Tur isine mulutan solawatan aulan nas bi yaumil qiyamah aksaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi adalah masyarakat bajing kulon sing demen maca so. Lah intine mulutan kan pada seneng karo Kanjeng Nabi lah nang kono ana Quran diwaca, ana selametan dilakoni, ana selawatan diwaca na maulud tiba, diwaca na perjanjenan Maulid Albar janji cara jawane ya perjanjenan. Maulid al-Barzanji cara Jawa ini perjanjenan. Lah wong ilat-ilat kaya nyong ilat Jawa. Duwene hanacaraka data sawala kon ngucap alibata ya kabotan Pak Tentara. Kabotan baror ta saunan, baror ta saunan, baror bagus tak apane saunan atine baror ta saunan metune brata sena. Kalimat syahadat metune kalimat sada. Syahadatain dua kalimat syahadatain metune sekaten ya mergane wong Jawa samir ala khairin fatruk nganil baga metune semar gareng petruk bagong wong ilate ilat kadung hana caraka data sawala pada jayanya magaba alhamdulillah. Mila mangga sarang-sarang kantin dalum niko kita malam cinta malam tresna malam gembira lahirnya Kanjeng Nabi aksaruhum alaiya sholatan memperbanyak maca sholawat bin didemeni ditresnani dicintai oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kita buka Bu acara dalum menika lantaran sholawat tak kita tak ambil tak kutip saking kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Ummi Sa'adah Meranggen ben kita keluberan kesasaban berkahi Allah syafaate Kanjeng Nabi Rasul Muhammad lan karomah wali-waline Allah wali-waline Allah terutama jeng Sunan Kali Jogo. Jenengan tak tidoki kula nate diparingi gambar lukisan terose saking duriae niku lukisan asli Sunan Kalijaga zaman si enom panjenengane dawuh ngaten nak Kalijaga iki Raden Mas Said piyambake dalang zaman si bujang gambare anak lukisan utuh foto lukisan tak perhatik nak jebule Sunan Kalijaga niku ganteng sangat ciri-cirine irunge mbangir kulite rada putih bocah piantune niku alit cilik ora patoso gedhe mandan gondrong setitik kanggo blangkon alhamdulillah. Pun kersane semangat nggih Bu nggih, kersane semangat semangate mergo karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng, mahabbah karo Kanjeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya
صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم سرنا الله rahmat lan salam katur jenengan Nabi sarta keluarga sahabat Nabi selamat lan bahagia Allah Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam wajib percaya pangeran si miji tak ono kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe siji miji tak ana kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikeko
salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Pembahasan adalah perkara solawat. Maksudnya kepriwe. Jenengan maca solawat, wong nyatane solawatan. Kenang apa kon terbiasa solawatan? Kon terbiasa zikiran? Kon terbiasa yasinan? Kon terbiasa tahlilan? Besuk kulon jenengan ditakoni malaikat. Jenenge sing nang alam kubur, sapa jenenge Bu? Mungkar. Nakir wakir. Mungkar nakir. Sing bertanya nang jero kubur. Man robbuka. Nek kulon jenengan nang bajing kilen terbiasa zikiran, terbiasa eling pangeran, terbiasa tahlilan, saking entenge mergane lambe besuk nang jero kubur mati dedet, peteng dedet, ora bisa ngomong apa-apa, ora bisa ngucap apa-apa, sing melu marahi ngucap adalah sekujur tubuh sing dadi seksi nalikane nglakoni ibadah nang alam dunya. Tutuk meneng, soale tutuk bisa ngelombo, tapi sikil jenenge samparan ora bisa bohong. Ketika besok takoni malaikat, man robbuka, biasa samparan mangkat sembahyang jamaah maring baitul mukhlisin, man robbuka, kuping biasa mangkat, mbok nek sembahyang padha gak kuping dewek-dewek lah ya ora ditinggal nang toples kuping doi. Hah? Ya iya. Ketika kulon jenengan sholat nang baitul mukhlisin, kuping digawa, ora terpisah, ora dijual terpisah. Kuping melu mangkat, samparan melu mangkat, meripat melu mangkat, sekujur tubuh melu mangkat, mulane sing sembahyang sekujur tubuh, takoni malaikat besuk KPKP melu semaur dadi seksi. Tutuk tidak bisa berkata apa-apa, diam seribu bahasa mergane gemeter. Ajamane ketemu malaikat, lagi ketemu nyong pe padha gemeter. Apa maning ketemu malaikat nlidik bingung, apalagi sing takon niku malaikat sing jaga kubur, urung ketemu malaikat penjaga neraka jenenge malaikat Malik, sing jaga swarga jenenge Ridwan, sing menjaga hatimu namanya Ulinuha. Kiu-kiu. Ya Allah, iskena arane ben ora sepaneng Pak Tentara. Iya. Begini, Bu. Besok takone malaikat man robbuka. Lah biasa awak mangkat selawatan. Biasa awak melu Habib Syekh selawatan. Man robbuka. Tangan melu ngomong man robbuka. Sikil melu ngomong ayo jawaben jawaben man robbuka. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah, Allahu Allah. Karena seneng karo Habib Syekh. Suarane mentul-mentul. Kok kok kok. Takoni malaikat ora bingung, karena apa awak dadi seksi. Tutuk meneng bae awak dadi seksi. Ayo jawaben Kang, ayo jawaben yu. Man robbuka. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Jawabannya bang, nganggo bahasa Arab. Soalnya nganggo bahasa Indonesia malah wagu. Man robbuka. Tuhan, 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 Tuhan. Malandaran yang undangi medit. Wis bener bahasa Arab kepenak nang kuping. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Rampung
mergane biasa dzikiran, elinge Allah dengan langsung otomatis, otomatis langsung ngucap, awak melu ngrewangi, rambut melu ngrewangi, apa maning bokong. Bokong ketone hina, manggon nang isor dijagunge ana apa, tapi besok aja salah Iu Mariyati. Besok bokong paling gede ganjarane. Soale nek mripat, mripat digawang ngaji ngantuk, ya wis ganjaran mripat ilang. Mripat mangkat dikiran istighosahan utawa mujahadan jam 11 wengi kae digawang ngelip, ya ilang ganjarane. Kuping digawang ngelip, ya wis ilang, ora krungu ceramahi apa, ora krungu nasehate apa, ilang ganjarane. Mripat bisa ilang ganjarane, kuping ilang ganjarane nalikane ngantuk. Tapi bokong gelem ora gelem ya menang kono panggonane. Bukan panas aja lu ngadisin aja lu ngongko disin. Buk panas kaya ngapa bokong tetep ditahan. Zikiran bukan kesel kaya ngapa tetep ditahan panas. Apa man iki sih mending jago nganggo kursi lan nek lenggah bangsane nganggo jenenge lenggah utawa jagongane arane praktis jagonge nglemprak bokonge atis. Duh. Urung kelebon orang-orang. Ya Allah, wis godane pirang we, pirang, tapi menyatane jenjem. Ya Allah, bokong gede ganja rane besuk bokong dadi seksi bundarane apa? Bokong dadi seksi menabiyuka. Bokong digawa selawatan, jagung nang suketan. Tapi kan melu selawatan bokong ora bokong ditinggal nang jero kamar ora. Kong bokong wae kene bae aja melu ora. Bokonge digawa takoni malaikat menabiyuka. Bokong melu selawatan, melu semur takoni malaikat besok menabiyuka. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji adfan sayyang ganjing rabdal alam. Ya uhayla lajuti wa al-karami. Kan kaya Habib Syekh loh, kan mentul-mentul kan nenek, angel ditiru. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji adfan sayyang ganjing rabdal alam. Ya uhayla lajuti wa al-karami dupolo kanca priya wanita. Ojo mung ngaji sengare adbloko gur pinter rendong ngengengeng nulis lan maca tembe muringne bakal sengsara. Ya Bu ya. Nggih Bu nggih. Lombe sok dadi seksi ndarane mulane keterbiasa sholawatan, terbiasa tahlilan, terbiasa nderek yasinan, mergane kowe kabeh ana mawa dalil mawa dasar. Kula jenengan duwe pepunden luhur paring asma Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Titele ora sarjana, titele ora doktor, tapi titele ngungkuli ewonan doktor, titele ngungkuli ewonan sarjana. Titele beliau adalah Hadratus Syekh. Misal Mas Ulin, anak kenyong tak sekolana nang pondok supaya bisa kaya Mbak Hasyim Asy'ari. Oke, ben duwe titel, ben duwe gelar Hadratus Syekh kaya niku, enggak boleh saja, tapi ada syaratnya. Syaratnya apa Mas Ulin? Masyarakat kroya, masyarakat bajingkilen kepengin duwe titel atau gelar Hadratus Syekh. Syaratnya aja mana Hadratus Syekh, lewati yang awal dulu. Kulon jendengan kepengin duwe gelar Al-Faqih, minimal syaratnya adalah apal rongewu hadis soheh.
Nomor dua, gelar al-alim, minimal apal seprapat Quran. Nomor tiga, gelar al-alama, minimal apal 30 juz Quran. Nek ibu-ibu tak kulo yakin malah orang mung 30 40 juz. Juz apel. Juz. Oh ya, 40 juz ngono buah se pasar ditunggu kabeh di juz kabeh. Iza juz kabeh apa ora? Apal 30 juz di luar kepala. 6666. Ibu nggih? 114 surat. 30 juz 6666 ayat. Kan ana kalimat niku, Mbah Arwani ketika gawe syair Quran, ayate Quran kabeh 6000 punjul 612 krungu, ayate Quran kabeh 6000 punjul 612 krungu, sing sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunnah, sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang peni, cerita tongkate Nabi Musa bisa dadi ula. Nyong ya duwe tongkat ya bisa dadi ula, carane kepriwe tongkat didol untuk ula. Ya, Nabi Musa tongkate bisa dadi ula, mukjizat Nabi Musa alaihi salam. Ayate Quran kabeh 6000 punjul 612 krungu, ayate Quran kabeh 6000 punjul 612 krungu, sing sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunnah, sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang peni. Wis pirang ibu? 5000 kurang pira? 1656. Sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada, sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada, sing 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen, 100 ing tahlil. Loh, dadi tahlil ana 100 ayat. 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur, min gentur tapane kurang pira, ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur taman. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'ashani wa darati. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'ashani wa darati. Adfatan ya jirat al-alami, ya uhayl al-jubti wal-garami. Ka'tu kalmayasi ya عمري يا غصين الباني كلا يسري قد تكلم ياسي يا عمري يا غصين الباني كلا يسري وإن تأدنا في نظري جل من سواك يا قمري. يا رسول الله سلام عليك يا ربي يا رسول الله سلام عليك يا ربي
ayate Quran kape nemewo ponjel nemato sawita krungu ayate Quran kape nemewo ponjel nemato sawita krungu sing sewu nerangake perintah sake wajib fardu lan sunah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang beni ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaik ya Rasulullah ya Rabbi ya Rabbi sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada sewu anerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangake halal lan haram dijaga temen satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur satus ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur tamat ya Rasulullah anane muludan anane rajaban anane suranan muharoman anane ramadanan anane yasinan anane tahlilan sholawatan istighosan mujahadan lan sebagainya kabeh nggo nglatih kula jenengan membiasakan diri kula jenengan karena menungso mati akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Masyarakat semingkir biasane sholawatan, biasane zikiran, besok insya Allah mati lagi dalam keadaan sujud nyembah karo Gusti Allahumma dut nggih mulane takone malaikat gampang besok dadi seksi angkat muludan rajaban muharoman mangkat karo nggawa tas kresek gede-gede gua ngapa sih madahi pacitan kuwi panganan barokah panganan disowenaken karo Kanjeng Nabi didongani kiai niki amini wong kathah tiyang akeh tiyang kathah niki panganan minumane barokah mulane mukane gedang-gedang aja nganti mubah ayo kenyongnya arep mangan isin bulan ini kenyong jaluk tas kresek kaya gue kaya dalam rangkok di panganan barokah mulane nang acara muludan rajaban sadranan aja nganti panganan disuana mubah niku panganan disuanakan karo Kanjeng Nabi diwacakna Quran diwacakna sholawatan niki panganan nih barokah bocah ndablek kaya ngapa modele dikandani mlebu kuping tangan metu kuping tangan soalnya mental orang mlebu nek mlempentu kuping kiwa lumayan mandan laku mandan mlebu setitik tapi ki mlebu kuping tangan metu kuping tangan akhirnya mantul apa yang terjadi bocah bandela kaya ngapa seneng aduli gabah kaya ngapa kon madang kon mangan segabrek
kon mangan panganan barokah. Panganan niti wacakna Quran, panganan niti wacakna sholawat. Karuan ta ya kroya ora kurangan panganan. Wong nyonek kenco memang kate mari ngene. Golet martabak, golet leker, golet apa bae sing ora nang kroya pirang, cilok. Warna-warna pirang-pirang. Nang kene ora kurangan pangan, tapi satu-satunya panganan sing didongen niti yang kada adalah panganan barokah wujude berkat. Taniki bu, mulan niku lombo teniran ni memang kudu kulon jenengan mangkat ngaji gawa tas sing gede. Ya, kue panganan ni baroka panganan larang pirang-pirang, panganan enak ora kurang, kroya ora kurangan panganan bajing kulon metu tekan gilis pirang-pirang wong adol panganan sore-sore pamaning walah kabeh pada dodolan panganan seneng banget ora kurangan pangan, tapi gini kula matur panganan ora mung enak-enak tok, ora mung gizi-gizi saja, tapi sing digolet ya sing sehat, sing bergizi 4 sehat 5 sempurna, yo panganane barokah. Soale mengko panganan barokah mergane unsur makanan mengko sing arep campur dadi getih, campur dadi balung, campur dadi daging. Mulane panganan barokah, Pak, mulane Pak polisi langsung. Mergane tidak menyanyiakan, Pak polisi pinter, ora pengin menyanyiakan panganane daharane saking kanjeng. Panganane barokah temenan, mulane panganan akeh, Pak polisi ora kurang ngendaran, ora kurang kenapa di dalan pirang-pirang panganan, tapi Pak polisi, Pak tentara ikut hadir ingin ngalap barokah Kanjeng Nabi lantaran panganan-panganan barokah utuh perkara larang orane, tapi panganane barokah disuanakan karo Kanjeng Nabi, didongani nang kiyaine, diwacakna Quran, diwacakna sholawat, niki panganane barokah. Soale mengko campur dadi getih, campur dadi balung, ngendikane para kiai dawuh, ketika panganan barokah mlebu dadi daging, daginge senajan secuil wajib mlebu suwargo. Allahumma. Tapi nek panganan haram ya semana uga dari panganan haram tersebut mlebu nang weteng dadi daging secuil, mulane nyong tulung Pak nek rikat menang ulit rong buntutan. Ajang go tuku panganan Pak. Ajang go tuku Pak, ngan go tuku liyane bae. Ajang wae sing penting aja mlebu maring wetenge bocah. Ya ngono. Kenapa ketika panganan dari basil sing haram mlebu nang weteng dadi panganan haram, mlebu nang weteng dadi daging haram, secuil lah daging niki wajib mlebu teng neraka, dikumbah kering nang neraka, dikucek-kucek dingin nang neraka, dilandra disit nang neraka nang malaikate Gusti. Tapi niki luar biasa, Pak tentara, Pak polisi, dahar ana gedang, ana anggur, ana jeruk, wonten toya-toya niku, wonten senek-senek panitia mengadakan lantaran ibu bapak ikut sumbang sih demi Kanjeng, demi mahabbah karo Kanjeng niku panganane barokah disuwanaken karo Kanjeng Nabi, insyaallah mlebu teng weteng kulon jenengan yo halal yo barokah, dadi jalaran anak sing soleh salihah sing adem ayem tentrem, setan memalur bidak ilang kabeh. Allahumma luar bi. Mulane kan niku nek ana wong kesurupan karo banyu lantarane soal apa sing langsung tembus maring awak, dirukya karo banyu, ora gelem nginum ya disiram nak sisan karo ember, gara-gara ember orang muat ya dicemlung nang lubang sisan. Mergane apa kepengin banyune niki didongeni wacanan Quran mlebu maring weteng campur daging campur balung niku sing sekujur tubuh insyaallah kebarokahan Al-Qur'an, barokah sholawat. Allahumma, biasa sholawatan, biasa pengajian, biasa zikiran, muludan rajaban anak apa takoni malaikat enreng-enreng bae wong akeh seksine, tenang saja. Tapi nek awak ora tau ngambah musola, ora tau dijak eling karo Gusti Allah, mulutan gari mangkat emo, mulutan gari mangkat emo, ora tau gelem pengajian, ora gelem mangkat pengaosan, ora gelem
zikiran ora gelem eling karo Allah, apa yang terjadi takoni malaikat, takoni karo penger, takoni karo malaikat, man robbuka? Hah? Man robbuka? Hah? Plangaplongo mergane ora duwe batir, ora duwe seksi. Nek duwe seksi kan lumayan. Duwe seksi kan mending. Tadi saksine awak mangkat selawatan, melu jawab. Meripat melu semaur, tapi nek ora ana ora seksi kepriwe? Dewek-wek. Dewek-wek. Salat ora tau, dikiran babar blas, puasa emoh dan sebagainya dan sebagainya. Takoni malaikat, "Man robbuka?" Hah? "Man nabiyuka?" Hah? Barang mlebu lawang ciut, takoni malaikat ora isa semaur, langsung dicekel nang malaikat, dicanggah teng malaikat, wedi ndeleng akhirat, mulane jago sing wedian arane jago wareng, sawise canggah terus dadi wareng, merga wedi ndeleng akhirat, barang keweden ndeleng akhirat, lebok nang neraka, diudek-udek-udek-udek-udek-udek-udek, digantung kaya siwur, tutuki modal mandil kaya tarangan bodol, ajur mumur kaya gedebok bosok. Mulane pangkate kulon jenengan nang kroya, wiwitane anak bapak simbah buyut, cangga wareng, udek-udek gantung siwur, tarangan bodol gedebok bosok. Ibu nggih, selam ini kan kita mung kapamu buyute, kapamu canggae. Ning ora ngerti asal sule anu udek-udek anu apa kepriwe jalaran ila niki yang ngaji ya agama yang ngaji Jawa ra orane ben kula jenengan cara bahasane kula adalah aja gelem dadi tamu nang umae dewek. Ibu nggih, aja gelem dadi tamu nang umae dewek. Takune nang anake bu, apa pasaran si ana pira, ya ana lima, apa baik, ya kliwon, apa maning, manis, ya biar, kliwon manis paing bon wage, kliwon manis paing bon wage, kliwon manis paing bon wage, nganti bocah-bocah pada takon, mas nyongar panen jeruk kira-kira kapan ben legi, gampang, nek kira-kira pengen manten legi, panen nang setu kliwon, kok minggune manis. Yo iya, misalnya jenengan tuh kebon tanduri jeruk pira repen kepengin legi panen nang setu kliwon minggune manis. Ana bocah takon kali kula pripun Mas Ulin, kapan yang kepanen pelem, kapan yang panen anggur kira-kira pen manis, gampang pengin manis. Iya, ya pen manis Mas Ulin, pengin manis panen nang setu kliwon minggune kepriwe? Minggune tak jamin manis. Apa kaya gue? Kaya gue barang dilakoni barang minggu kejut kabeh. Kepriwe jere manis? Lah, nek pancen manis, kecut kabeh, manis. Kecut nyong ora ngomong jeruke, ora ngomong pelemes, sementing nyong ngomong nek setune kliwon, panene setu kliwon minggune manis. Diling-eling setu kliwon kliw. Iya ya Mas, ya kaya gue. Nyong ora lagi ngomong jeruke, sementing nyong ngomong nek setune panene setu kliwon minggune manis. Kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage, kliwon manis paing pon wage. Terkadang kita nang bajing kulon anak kalimat pada gelem dadi tamu nang umae dewek. Kan wagu. Misalnya nyong merdayu maring bajing kulon, merdayu teng dalem mriki, kula matur, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam, Mas Ulin." "Pinarak?" "Nggih, nggih, Pak." "Lah kula ngomong, Pak, kula badhe teng wingking sekedap, badhe teng wingking teng niko WC." Tang pun tinggi, nyong ora ngerti. Masa sing duma ora ngerti, endi umae, endi wesene dan di kamare, berarti pada pe dadi tamu nang umae, dewek ya pada pe kula jenengan. Wong Jawa ditakoni jawane, jawabane embuh. Pak, apa? Kasih lagi ngapa? Lagi gawe uma. Kae lagi ngapa? Lagi mayu uma dipayoni. Lah kasih ana apa di channel-channelna? Gedang apa mripat ora melek? Gedang, gedangnya tenang ke teman, gedangnya setundun. Kaya kue pak iya, tenang nang dur ya, nang dur. Ibu nek takut nih kaya niku jawabannya apa? Anak gedang sandal nang dur. Jawabannya kaya gie, kaya bisa nih sandal nang dur. Kue pen mengkotukangnya kan cotoran dadak mudun.
jare pentukange kencot ora dadak mudun mulane aja gelem dadi tamu nang omahe dhewek. Lah dadi tamu kuwi nang omahe dhewek sik kepriwe? Padha bae wong Jawa ilang jawane berarti padha bae dadi tamu nang omahe dhewek. Lah nek nang kroya lagi bangun omah, lagi mayu, mayoni omah kae dicandel-candelaken gedang, candel-candelaken tebu, candel-candelaken kelapa, candel-candelaken pari karo diblebet karo jinggan ya kuwe kain merah sing putih ditutup sing ditampakkan sing merah arane jinggan kuwe maksude apa lagi jenengan bisa semaur berarti jenengan duwe umah temenanan udu dadi tamu nang omahe dhewek. Lah wis nyong tak takon kira-kira nek jenengan gawe umah kan jare sarate gedang setundun ana tebune ana kelapane ana parine ana jinggane. Lah sik nyong tak takon Bu artine apa? Mbuh jere kaki ini nyong kaya gue lah jere-jere dan jere mula nih sing gumatok jawabane jawaben nek putra putri kulon jenengan takon jawaben sing mantep itu adalah doa kita nak karena doa itu ada dua, satu doa yang dilafalkan, nomor dua doa yang ditafaulkan dengan benda. Doa yang dilafalkan, omong sa omong, ucap sa ucap. Allahumma ya Allah, Rabbi du Gusti, Rabbana pangeran kula, Rabbi habli minas solehin, Rabbana dhalamna anfusana, wa ilam daghfir lana, wa tarhamna lana kunanna minal, Rabbi habli minas, Allahumma, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa anna abduka wa anna ala ahdika dan sebagainya itu doa kita yang dilafalkan bar salat nyuwun uduni astajib lakum dungo diijabah mergane pedomane piyayi kroya terutama bajingkilen adalah addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjata ono bab sing ngungkuli landepe silep ono bab sing ngungkuli landepe pedang kuwi landep jelas samure kuwi landep jelas silet apa maning jelas landepe tapi ana sing ngungkuli tajamnya silet wujude doa kon padan donga ya memang kon padan donga bisa nih kita mung donga wong kon padan donga seperana seperene ya pancen kon padan donga nyuwun karo Gusti Allah. Lah doa ada dua, doa yang dilafalkan, nomor dua doa yang ditafaulkan utawa disimbolkan. Jawaben nih karena bocah takon kesewertine apa Pak apa Bu kaede itu adalah doa kita, ekspresi doa kita, perwujudan doa kita diwujudna dinyatakna dengan benda gedang setundun ana tebu apike ya tebu paling apik tebu wulung tebu Jawa sing temenanan nang kono ana degan nang kono ana pari jinggan nang dhuwur dhewek maknane apa wani wis ora ragu-ragu wis ora mangu-mangu wis ora ragu-ragu yakin apa anane anak apane kabeh ditulungi karo Gusti Allah abang. Nomor dua wujude pari simbol rezeki. Nomor tiga simbole gedang, gedang sekang tembung digeget-geget digadang-gadang. Nggo pengiuban kula jenengan lantaran gawe omah berlindung dari segala mara bahaya udan panas kula jenengan nang kono mergane omah ya awak omahe panas gringsang awake ya gampang mriyang nek omahe adem dienggoni ya nyaman karepe turu bae ora gelem ngodhek nyaman karena omah ya awak. Awake dhewek ya omahe dhewek lah keprivensi omah awak omah omah magrong-magrongan anak-anak nek apa panas ya ora betah
tapi umagawe mung gubuk reot lah kaya ngapa, tapi nyaman ya awake melu nyaman atau kang penyakit mergane nyaman atau kang bilek karena awak umah kue awak kue umah. Berbezi nomor berikutnya ana wujude gedang kemudian tebu kue wujude wit sing ngrambat ana sing turun wite kaya ngapa tetep mengko mengdu dhuwur tukul maning tunas bertunas tuh tunas rasane legi sing digolet sing manis. Sing nomor selanjutnya ana wujude kelapa lah kelapa nu apa pakulin go masulin kelapa kue artine banyu ajaib. Orang ngerti sangkan parane ana pipa ana selang konang jerowis ana banyune maksude kue lagi nggayuh keajaibane Gusti Allah. Menungsa mengandalna logika ora ketemu tebal ini. Menungsa mengandalkan menungsa ya butuh logika iya apa ya ana logika iya tapi nek melulu logika ora ketemu. Duit 50.000 dibagi wong seumah tergawe logika ora ketemu tapi nyatane apa anake sekolah kabeh anake yang kuliah kabeh padahal wong tuane ya mung nun 1.000 pegawane ya ora pati ya kemudian ya paling pol ya 50.000 sedina tapi bukti dari Allah nyata kebesarane Allah nyatane duit 50.000 dina-dina kuwi sing ora mesti tapi bojone ya mangan dina-dina ora ketang bruwun bayem nang paceran tapi nyatane mangan dina-dina nuruti gengsi wong gengsi tapi sing penting mangan kebutuhan tercukupi Allah sing maringi kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani bagaimana kita wedi melarat sedangkan kita adalah hamba Allah yang maha kaya zat sing maha sugih Gusti lho bandane akeh kaya ngapa tsunami 2004 ilang kabeh bandane akeh kaya ngapa gempa Jogja 2006 remuk kabeh bandane akeh kaya ngapa Palu likuifaksi lemai amrul remuk kabeh ilang kabeh bandane akeh kaya ngapa kenang Bromo wujuding nopo gunung meledos remuk kabeh ilang kabeh kriwe Gusti Allah gelar saking gampang arep ngukut saking gampang bagaimana kabeh pasrah nang karo Gusti Allah ditumpuk-tumpuk bandane lindu likuifaksi tanah longsor lho keren kita bisa lihat karang kobar ratusan orang sedo sedesa niku remuk tertimbun kape pas sedesa hilang mung satu umah sing selamat tapi kebesarane Gusti Allah niki longsoran niki umah ngisore persis longsoran tapi kudroe Gusti Allah tanah sing kudune brel mboten tapi dadi huruf O. Ada satu rumah selamat ternyata adalah guru ngaji lagi hamil sepuh sing metu rumah malah sedo kabeh sing nang jero mergane pasrah wong karena lagi meteng tua meteng gede ya mate ora ya nang kono ora ya nang kono kebesarane Allah banjir negara rin sedurunge corona ana lindu wujude nopo tanah longsor tapi kersane Allah lemah bukane kaya dilongsoraken tapi kaya dene menghindari napa umah sing biasa nggo ngaji bocah sing metu umah malah sedo-sedoyo malah sing teng dalem kebesarane Allah malah selamat lagi hamil sepuh lagi meteng tua kersane Gusti kabeh mau kersane Gusti di logika ora ketemu masa longsor milih-milih kan begitu ora ketemu masa longsor milih liane remuk kabeh sing mone dekok tapi dadi rata gara-gara kurukan lemak kang dhuwur kebesarane Allah kepriwe menungsa ngandelaken logika ora ketemu ingatase mung sipate wong desa kados kula jenengan di logika ora kaya pejabat elit global sing nangkana-kana tanda tangan duit apa atusan miliar metu kulon jenengan 50.000 beoli ngolet megap nggih Pak megap dilakoni tapi nyatane mergani ikhlas dilakoni anake dadi wong kabeh langka sing dadi cempe
anake sekolah kabeh, anake mangan kabeh, bojone ya sandang pangan, ya anak ora ketang ngur udu sing wah-wah, tapi anak kecukupan mergo saka keajaibane Gusti Allah. Menungsa ngandelaken logika tok ora bakal ketemu, tapi juga mengandalkan nyuwun kudroe irodae Gusti Allah. Mulane banyu kelapa simbole banyu aja ajaib. Itu doa kita yang disimbulkan, doa kita yang ditafaulkan dengan benda, doa kita sing diwujudna dengan benda. Mula kula nyuwun piyayi bajing kulon aja gelem dadi tamu nang umahe dhewek, takoni karo anak-anak mbok iya sing mantep jawabane. Itu apa itu Bu? Itu adalah doa kita. Sing lewe ekstrim kaya niki, ketika anak mbah kakung ngarep ndonga nyuwun karo Gusti Allah, lantaran nang kono anak kembang menyan, anggepe kembang menyan ngembani setan. Apa kowe masulin? Ora, setan siki ora doyan kembang menyan. Si doyane apa? Doyane duit. Tuku skincare duit. Oh, berarti apa mending setan wadon? Ya memang rata-rata pak tentara, pak polisi, setan itu rata-rata wadon. Kuntilanak wadon, wewe gombel wadon, pocong mumun wadon, di suster ngesot wadon. Kalau kau beriwe, apa mending? Sundil bolong, hi, hati-hati Bu, ke malamnya malam medeni lho sampean bali ngaji kok hihihihi, ngati-ati kok engko jenengan motoran lampu meneh mati dep ndeleng sing gegere bolong las bahaya. Meniku kabeh dingertosi kembang menyan mawar kenanga kantil, mawar urip nangkroya, mawar nawarna apa bae ana, sing gede ana, sing cilik ana, sing lemu sing ora lemu. Aja ngomong gering lah nyong doli tersinggung. Sing putih, sing sawo mateng, sing sawo bosok, pirang-pirang. Nang inilah dunya apa-apa anak, mergane apa-apa anak, uripe kembang kenanga, kenangana ya kenangine, terserah kita. Koyo bahasane malaikat Jibril kalawan Kanjeng Nabi, isma syi'ta fa innaka mayyitun, uripo sagelemmu Muhammad, ning eling kowe bakale mati, sira bakale mati. Hidup terserah kita, monggo nang kene ngaji selawatan balik nyolong pitik, monggo terserah. Apa gue kayak masulin kaya gue jenengan balik nyolong pitik pitik tangan dicolongi cekel pak polisi aja nangis, cekel polisi aja nangis. Wong kena anak sebab ya anak akibat. Monggo terserah kita ngelakoni apik ana nugraha, ngelakoni ala ana bidana. Kan kaya niku isma syita fa innaka mayyitun. Sing penting nomor telu adalah kembangi kembang kantil, urip mati kulon jenengan, ati pikiran kulon jenengan tansah hukumantil kantil ngarso dalem Gusti. Kita panjatkan dumateng Gusti kumantil ati lan pikiran ngraso ing badan kapejerawan mu'jizat rasul dati pedoman minongko dalan manjingi iman minongko dalan manjingi iman sarang kumantil ati dududududeng ya pikiran ngeraso ing badan kabeh jer
mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi. Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi azali wa darati wa darati inda fatayati ya ratal alami ya muaylal jirtiwal karami ya mawar kenanga kantil imbuane menyan wong Arab yang bakari menyan terkadang kita kaget koy kok ini bakari menyan ngembani demit koy ngembani setan boten bukhur nek jenengan ngertos menyan Arab ana bukhur nggo ngapa pengharum ruangan bendongane khusu enggane kene lagi ndonga mambune telepong ora khusu mulane minyak wangi langke minyak wangi bakarna menyan langke menyan petna kembang ben ngapa ben wangi ben khusu ben apa ben khusu nyuwun karo Gusti Allah simbole kukuse mumbuling awiat gumebiar madangi jagat sebagai pralambang dongane dipun tampi sakalian Gusti soko ikhlas ati kula jenengan dan iki perkara Kanjeng Nabi sesuatu sepele tapi angel dilakoni karena nyonto Kanjeng Nabi diomongna amoe ngungkuli martabak diomongna enake amoe ngungkuli galundreng amoe ngungkuli getruk sokaraja tapi dilakoni abote luar bi. Suatu ketika Kanjeng Nabi ditawari panganan. Panganan. Contoh. Kuli ngemet angel-angel. Contoh, iki kan panganan. Lah kuwe ana piring, piring isine anggur. Tapi anggure ora tuku, anggure panen. Ana uwong suwe-suwe banget ora panen anggur mergane mbuh sing mati mbuh sing ora Allah tapi alhamdulillah diparingi Allah woe rada akeh saking seneng karo Kanjeng Nabi kembali lagi modale modal tresna modale seneng karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dijujugi anggur sepiring piye
digawakna anggur sepiring nembe panen tapi urung nyicipi saking senenge. Lah nyong kepengin pertama orang yang nyicipi adalah Kanjeng Nabi karena saking bungain nembe panen gawakna anggur sing nembe panen kang wite didelang nampan delah piring jujukna kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lagi lenggahan ono sahabat jagongan lenggahan juguran. Jeng Nabi ditekani sapa wong tadi monggo ya Rasulullah diselodorna monggo Jeng Nabi kelaturi dahar. Oh iya Jeng Nabi nyimit setunggal set cara bahasane ya niki nampane niki anggure anggure dicicipi. Jeng Nabi ndonga bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azab cicipi. Alhamdulillah. Kacung urung kerasa, Pak. Rasane ora patia legi. Kenapa kelapa Mas Uli ndak terlalu manis? Karena ternyata manisnya ada di kamu. Dah. Dicicipi karo Kanjeng Nabi. Jeng Nabi tabasam wajahnya ceria. Mbok lagi duwe masalah kaya ngapa tetep Jeng Nabi tabasam wajahnya tersenyum. Dadi wong niku sumpek nang omah metu ketemu Kanjeng Nabi melu keprabawan pasuryane ceriane bombonge Kanjeng. Dahar anggur kaya pak tentara pak polisi mau nyimit anggur di dahar enak tersenyum. Bombong sing gawa anggur eco Kanjeng Nabi enak nek enak di malip Kanjeng Nabi pundut malip didahar oleh Kanjeng Nabi eco Kanjeng Nabi enak nek enak di malip Kanjeng Nabi iya pundut malip eco Kanjeng Nabi enak enak di pundut malip saking bombongi enak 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 Kanjeng Nabi tersenyum ceria gembira grapyak semanak seneng Kanjeng Nabi sing tambah seneng sing gawa anggur saking senenge Kanjeng Nabi niku keresak Kanjeng Nabi niku resep anggur buah sing dibawa oleh orang tadi. Wow wonge seneng banget karo bali karo dengklek dengklek saking senenge karo singsot-singsot dengklek dengklek saking gembirane Kanjeng Nabi keresak begitu sing wong niki balik ngomah sahabat nang jejere pada takon ya Rasulullah ewuh badhe kula matur ana apa sahabat matura biasane panjenengan menawi dahar kula mesti ditawani sunah Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi dahar kanca kancane ya melu mang mangan minimal nawa nawani ora ketang go basa basi walaupun kene nawane ya kurang go basa basi jane ora karep mangan bareng jane go basa tapi niku sunah e Kanjeng Nabi makan monggo makan ayo makan yo ayo yo monggo yo niku sunah Kanjeng Nabi Pak monggo didahar monggo ditawani sunah Kanjeng Nabi. Lah waktu semono Kanjeng Nabi mboten nawani mendel mawon tur menikmati anggur pemberian tadi nikmati sahabat nggih Kanjeng Nabi kowe ngerti apa ora kenang apa aku ora tawa-tawa maring kowe lah nangapa Kanjeng Nabi kae anggure kecut banget lho terusnya enak iya enak bagiku lah anggur kowe sing melu nyicipi gede nih nyacat anggur anggur kecut temen kayak kelek akhirnya sing gawa anggur tersinggung wong kang kana adu-adu jujuki anggur nggo aku kepengin nyenengna aku ben kamelu seneng malah mbok menawa kowe ngomong nyacat anggur sing baru panen malah aku kuatir kair lara ati kae sakit ati mulo aku njagani sing gawa anggur ya njagani kowe menora nyacat panganan menora ngece panganan menora ngenyek panganan mulane dadi wong aja ngenyek panganan bisa jadi panganan halal bisa dadi haram gara-gara omonge dewek ya kowe ngenyek panganan nek wis dienyek ya wis ora usah dipangan mulane kadang-kadang aku lunjeneng sok penjorangan sembarangan gampang ngenyek panganan giliran butuh garite pangan
Ndak boleh ngenyek panganan kecut temen kaya kelek. Pahit temen kaya gira enak temen lah. Kecut temen tapi doyan. Enggak nih getir kayak kaya uyuh jaran. Berarti itu nginum uyuh jaran. Berarti tahu ya pak. Berarti tahu. Enggak nih kok jeruk seupil upil. Jadi jeruk seupil upil. Tahu tuh mau nanuk upil sejeruk jeruk. Lah tahu tuh mana nawa jeruk kok seupil, upil ibu-ibu nek nawar di nawar nang pasar kan kayak gue tak rongok-rongok nak. Kepira pak? Telung bulu ibu larang temen. Jeruk sepuluh upil kok telung bulu ibu sekilo. Jeruk seupil, upil berarti menggo anak upil sejeruk jeruk. Ya Allah, niku bu mulane masyaallah. Niki sifate Kanjeng Nabi sepele banget tapi dilakoni angel banget. Dilakoni angel banget lah sipate Kanjeng Nabi mandap maring para ulama ada kalimat al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu kemudian beliau memandang siapa saja, ora pandang preman, ora pandang tukang mabok, ora pandang tukang klutuk, ora pandang tukang remi apa bae wujude. Memandang siapa saja bi ainir rahmah dengan penuh kacamata kasih sayang. Mergane Pak Polisi wonten kisah begini. Mbah Hadi Giri Kesumo Demak niku di sowani tiang. Ning tiang niku gedhe dhuwur kados kula. Megepe. Cile. Kepriwe Mas? Kaya niki. Ditekan ana wong gedhe dhuwur ning rada galak. Omongane ya rada kasar. Anu wong dalan, dalan. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Ana apa, Mas? Saking pundi jenengan? Kula saking Parakan Canggah. Parakan Canggah niku pundi? Banjarnegara. Oh nggih. Badhe napa, Mas? Kula niki teng riki sepindhan niku sowan. Kaping kalih kula niki nyuwun wirid. Kula niki nyuwun amalan. Kula niki nyuwun donga. Donga ben ngapa, Mas? Alus Mbah Hati niku alus. Donga ben ngapa, Nak? Donga ben kula niki usahane lancar, rezekine akeh, batine kathah. Lah sampean usahane apa? Kula niki usahane niku mbegal. Lho niki kula niki usahane niku maling. Kula niki usahane niku mbegal maling ngerampok. Oh kaya niku nggih. Mila kula nyuwun wiridan, Mbah, ben niku kula ngrampoke oliye akeh, mbegale oliye akeh. Pripun, Mbah? Kira-kira jenengan sing dadi kiai. Jenengan ditekani preman, tapi tekane njaluk wirid ben ngrampoke oliye akeh. Ben nyolonge oliye kathah. Kira-kira jenengan jawabane apa? Asung. Balik ana. Begitu kan? Tapi Mbah Hati mboten. Ora jawab sing kasar, ora ngurak, ora kon diusir mboten. Jawabannya begini. Nak, kowe kepengin usahamu lancar niki dadi begal maling? Nggih, Pak. Ayo, kowe maring buri karo aku. Nggih. Lah napa, Mbah? Ayo kowe wudu. Kula dereng saged wudu. Lah, mulane mergo kurang iso wudu ning mburi masjid, kowe ana blumbang gedhe. Udar-udaren klambi katokmu mencrup ben maring blumbang. Tapi kan blumbange wudu blumbang bebek. Blumbange blumbang bening banyu, banyune biasa nggo wudu nggo kungkum. Wis kowe kungkum menang kono. Silemen kungkumen. Nggih, Pak. Karena orang bisa wudu, wis mentas, wudune kecekel, aduh saya kecekel. Karena orang bisa wudu, gibas ampun. Ya wis, wis ampun. Wis ayo siki kari salat. Kula dereng saged salat. Tirunen aku kaya niku. Iya. Kaya Kanjeng Nabi ketika ditakoni sahabat, ya Rasul, kula ajari salat ya Rasul. Rasulullah ngendika, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat.
Berarti langsung praktek, orang mung dikandani tapi juga langsung praktek. Kowe delengen lakonen nggih, Mbah. Nek mbae ruku kowe ndingkluk, angger mbae sujud kowe nglabruk. Kaya niku, kaya gue. Nggih. Lakoni sembahyang hajat rong rekangat, bareng rampung rong rekangat salat, rampung Mbah Hadi ngendika. Nah, nggih, Mbak. Kiana wirid nggo kowe, kowe jare kepengin niki ngrampoke uli akeh. Nggih. Dan niki bapak-bapak kaya mandan memperhatikan banget nggih. Pripun, Pak Kyai, Mbah Kyai? Iya. Sing diwaca Allah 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 Allah. Ayo niku tok. Iya. Ping pinten 40 dina ora mandeg. Tapi preman jawabane ya ora meleot ora siap. Lah niki ana apike? Siap, Mbah. Siap. Oh, anak api ke semangatnya yang kita perlu acungi jempol. Siap. Ora tedeng ngaling-aling. Siap. Petang puluh dina Mbak Yai. Siap. Wah, karena Pak tujuannya mantap. Siap. Sewu dina pun sekalipun Mbak Yai. Siap. Ayo ngono. Gih. Petang puluh dina niku. Ya. Kowe jagong nang saka wetan kidul. Wetan kidul. Jagong nang kono. Sing diwaca Allah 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 aja pati-pati menyat kecuali sholat karo batal wudu ngentut ngisi nguyuh jioten banyu wudu maning kowe balik wiridan maning patang bulu dina kaya niku Mbak perkara panganan aja bingung tak jujugen sedina mangan ping papat sedina mangan ping lima sora bakal wegah aku anggone ngrumati kowe nggih Mbah siap le temenan jagong Allah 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 keras wong anu gentro Allah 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 mantep napa sing terjadi ketika mripat digembleng weruh ana sesawangan wujude Mbah Yai sepuh ketayalan kangelan munggah mimbar munggah maring masjid munggah maring ambal-ambalan masjid perlu ninggawan nampan isine makanan minuman kue or sedina rong dina patang puluh dina ana Mbah Yai sepuh kersa ngopeni gento jujugi panganan gomadange gento jagong bokonge dilatih atine dilatih kalimate Allah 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 wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur rahasia teng ati Allah midanget Allah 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 mripate dilatih lesane Allah Allah dilatih atine digembleng bokong digembleng awak digembleng patang bulu dina rampung tirakat Mbah Yai dawuh nak wis rampung yuk maring dalem nggih Mbah wis sampun wis kowe lulus anggone tirakat kepengin dadi gentok sing pentrolan nggih Mbah. Wis kowe bali balia arep maling malinga, arep begal begala, arep nyolong nyolonga, tek tanggung waras selamat. Coba nang kiai ini ditanggung waras selamat. Tapi apa jawabane? Mbah Yai, opo nak kulong riki mawon. Pun kula mboten badhe maling-mali, kula mboten badhe dadi gentro mali, kula kepengin caket kali panjenengan. Lho sebabe kepriwe? Bukane kowe maring ngene karepe kepengin dadi maling sing pentolan, karepe dadi begal sing top-topan, kenang apa kowe garing lempuruk kaya lumbu linuru kaya baladewa ilang gapite. Lemes kaya godhong lompong. Kepriwe nak? Kaya aru manis kesiram banyu
kaya tisu kesiram banyu lemes dedes kenang apa Mbah Yai kulo dididik kali panjenengan kulo mboten nyana ingatase ulama besar kados njenengan kersang rangkul gentro bajingan ora enak kados kula niki panganan njenengan ora perintah santri tapi njenengan sing golowentah ngopeni kula mripat kula nyawang sesawangan yang takjub luar biasa atine digembleng Allah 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 wa asirru kaulakum awijharu innahu alimun bidati sudur bokonge digembleng awak gembleng batin digembleng Allah ngudunaken hidayah nabi Rasul kiai ndak bisa memberi hidayah tapi ngelantari tekane hidayah karena hidayah mutlak saking Gusti Allah ibu nggih hidayah mutlak saking Gusti Allah kiai mung ngelantari ulama ngelantari nabi buka nadalan tapi ndak bisa awe hidayah mereka hidayah mutlak hakipun Allah tur ora kape-kape wong niku bejak nambah hidayah belah kulo jenengan kulo matur bangga banget kulo matur kita adalah orang yang bejak kenapa walaupun utus sapa-sapa ne kanjeng nabi anak-anak nabi tapi kafir jenenge Kan'an bin Nabi Nuh alaihi salam ada istri nabi Lot alaihi salam istri nabi Nuh alaihi salam nyatanya kafir paman nabi Abu Jahal Abu Lahab kafir tapi kulon jenengan tahu krungu dikane langsung kanjeng nabi ora midanget kanjeng nabi ngendika langsung boten melihat wajah nabi boten ngimpi ketemu kanjeng nabi boten paling-paling ngimpi cokot wedus ngimpi ketemu kanjeng nabi babar blas pripun tapi alhamdulillah 1400 tahun yang lalu bersama nabi kita boten ngertos kanjeng nabi tapi kulon jenengan hari ini ikut bahagia ikut senang ikut gembira atas lahirnya nabi merayakan lahirnya kanjeng nabi barokai seneng mahabbah karo kanjeng nabi tapi kulon jenengan dadi umate kanjeng nabi padahal ora tau weruh kanjeng nabi ora tau langsung krungu pengendikane nabi tidak sezaman dengan nabi adoh Mekah Madinah kroya adoe kaya ngapa nunggu haji puluhan tahun luar biasa suwene lah kulon jenengan kangen karo kanjeng nabi sholat watan cinta karo kanjeng nabi padahal udu sapa-sapa ne kanjeng nabi ponakan ne kanjeng nabi ora turunan ne kanjeng nabi ora besan ne kanjeng nabi ora sepupu ne kanjeng nabi ora udu sapa-sapa ne kanjeng nabi paling boleh ya ponakan ne kanjeng pardi utuh sapa-sapa nih kanjeng nabi tapi alhamdulillah bapak ibu kulon jenengan dalu menikah ditakdir karo Gusti Allah dadi kawulan nih Allah lantaran umate kanjeng nabi padahal banyak sekali orang yang sezaman dengan kanjeng nabi tapi ora bahagia ora selamat mergane ora nampak hidayah saking Gusti Allah lah kita adoh jarake karo kanjeng nabi tapi merasakan indahnya agama Islam merasakan indahnya dadi umate kanjeng nabi kulu umati mu'afan kabeh dosane umate kanjeng nabi di pangapura barokah dadi umate kanjeng nabi amin Allahumma ya robbal alamate anak soleh merga anak soleh ciri-ciri ne papat nadane sing selindrung nggih mas ning kangge kaping telu asik ing bocah cilik-cilik gomarange sedulur gawe becik monggo megap-megap alhamdulillah kaping telu ing bocah cilik-cilik oko marenge sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmu ndie dadi tanggung jawab
orang ngawurane kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asya niwad daraji adfat yaji Assalamualaikum Muhammad. Demik apa? Doa ana loro, siji sing dilafalkan, dahi bapak takon, Pak, anu masulin? Nggih. Lah ning donga Jawa cara jenengan kepriwe? Dinggo. Kita wong Jawa nganggo Jawa. Kaya ngerana wong tua dipamiti nang putu kan donga Jawa. Bah, nang arep lunga, bareng ndi? Bareng Jakarta. Wis ngana mangkat ngati-ati muga-muga nang kana langka papa. Ya, yes, amin. Mangkat bocah seminggu nang Jakarta, Bali. Lah kok priwe dening Bali, Bali nang kenal langkah apa-apa? Duit ora ana, kodean ora ana, panganan ora ana, Bali. Kowe mulane omong sa omong ditata. Ya wong Jawa kan peluk Mas kaya iku. Peluk misale nyong dadi Mbah. Mbah Ulin. Nyong duwe putu. Mbah, apa putu? Tresnane kaki nini maring putu luwih gedhe ketimbang tresnane wong tua maring anak. Maksude, kadangkala wong tua gelem jiwit njivel njewer nutuk maring anak, tapi kadangkala nini kaki nyenggol pe ora tegel. Tresnane kaki nini maring putu luwih gedhe ketimbang tresnane wong tua maring anak mergane ana mergane anak duwe ke mung wong loro lan nek putu duwe ke wong papat kene nyutik mbok ana sing tersinggung kan kaya niku duwe ke wong papat kan maksude siringnya seperti itu. Lah gue donga Jawa ge bocah maring Bandung maring Jakarta ngomong karo kakine, Mbah, kakine wong kaki jaman kuna, wong jaman kuna. Boleh dipakai? Boleh, asalkan patok depan dan belakang ada. Patok ngarep bismillahirrahmanirrahim. Patok mburi saking kersane Gusti Allah. Ini dua patok depan belakang aja ditinggalaken. Nggo jaga imane wong Jawa. Mbah, nyong arep mangkat maring Bandung, ya sing ngene jagong. Jagong. Dicekel mbun-bunane. Bismillahirrahmanirrahim. Dongane gari Jawa. Honggo-honggo trigonggo. Ono giling saka kidul, kulon, lor wetan. Tumpakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang. Indang danyang prikayangan ilu-ilu Banaspati Bajul Barat saso saksi. Wewe gombil gendruwo kunti tuyul nene trowo kaki trowo. Karena yen iku dongane. Honggo-honggo trigonggo ono giling saka kiblat papat tumpakane lembu putih. Cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang. Indang danyang prikayangan ilu-ilu Banaspati Bajul Barat saso saksi. Wewe gombe gendruwo kunti tuyul nini trowo kaki trowok aja nyrowok marang putuku sing ana tengere iduku putih coh ke lumayan anggere kakine sing jahil malah sing ana tengere iduku putih coh dadi nangane kental banget. Lah es kaya lumut nang. Masyaallah.
wis ngana putu mangkata muga-muga nang dalan ora nemai padukan apa-apa, ora nemai alangan apa-apa, tansaha sira nang dalan kepanggiha kembang cempaka sing mekar sepayung agung gedene dadi serana lulus raharja laku jantramu selamat-selamat saking kersane Gusti Allah. Kari didongani pitik tulak pitik tukung. Ini dukun bayi kan ini ketembangan nih. Nyombe bisa dadi dukun bayi. Tapi kan sing babaran sing nom nom. Tatolak si jabang bayi. Ngadohaken cacing racak sarap sawan pan sumingkir si tukung angongkong arsa tinulak ditolak bali ing marge kaya Gatot apa si Werkudara gendong jabang tetuka tetuka anakku ye. Angel suara kayak gitu bu. Tetuko anakku lanang yo morogake tangiona tangiungir wah cah bagus cah sigit cah pinter anakku lanang Gatot. Waktu semua urung Gatot tetuka bareng gede jadi Gatot kaca Gatot Gatot Gatot. Anak kula nang Gatut kocoyo purboyo kan wis pas karo awake. Lho, awake gedhe dhuwur suarane gedhe. Iya. Kula nek diundang biunge ya kaya kowe, Olin. Iya. Iya. Ya Allah, Raden Gatut Kaca Werkudara. Bae. Ana buta gedene sasigar jagat sapa ilah dalah ilah iya Raden kowe takon karo aku ya oh lah dalah sadurunge mati tanpa aran ya aku kang jeneng Dedyakala tapak rogo ilah dadamel kesrebeg moro gagayu Broto Seno temokno karo pepundenmu ya pepundenku Prabu Punta Dewa ing praja ngamarta kepanggih layang jamus Kalimasada. Tanjo Kala Pandhawa Piyaga Mala Mangsir. Sum marah bagino rinenggoing pore muktiono sirmando iya
Mantoyo sekaring kismo Julatri kapitaning Surya Dining wanggang kowo anjra Sumumbur saking sarira Ila Ilo La ilaha illallah Allahumma Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah Wa akhiru kalamihi la ilaha illallah Dakholal jannah Sapa ngucap la ilaha illallah Nganti direksa puputing yuswa Kulon jenengan kecekel mati Kok kecekel la ilaha illallah Dakholal jannah Masyarakat bajing kulon Kecekel suargo Masuk surga lewat pintu mana saja Allahumma Allahumma Dungo ngipunggi Memang kon pada ndonga ya bisa nendo Dong amulan bisa nendonga ya pada Dong asing mantep Al-ikhlasu ruhul ibadah Kunci ning ibadah adalah ikhlas Kunci ning donga adalah ikhlas Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Allahumma Allahumma Katra kitri Sugih sapi Sugih pari Allahumma Katra kitri Sugih bebek Sugih meri Allahumma Ubat-ubat Bisa nyandang Bisa ngeliwat Allahumma Ubat-ubat Muga-muga Diparingi selamat Allahumma Apal lagi? Apal, ora apal. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Malah sugi sawi. Ya Allah, nek urung apal, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi selamat Allahumma katra kitri sugi sapi sugi Allahumma katra kitri sugi bebek sugi menapal seperti itu suka sukurung anak kopi babak-babak nih kak Allahumma katra kitri orang nana wedang orang nana kopi Ibu ne semaur nang dapur Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal aghwali muqtahimi ya rabbi bil balil واغفر يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج على والحمد لله رب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله رب Pembawa acara ingkang bareng mimpin doa sinten nggih Mbah Yai Nurutin Teras mawon gandeng kula nggawa lure anake sing ngaji ramane sing ndongani nggih punten-punten anake sing ngaji ramane sing ndonga pangapunten Kanjeng Rama
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadini wa kulina bin salihah li bi ghar mardatillah wa li syafa'ati rasulillah al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dukhrina wa maulana Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi tahiran wa batinan wa tahsuruna biha bi ibadikas salihin dunyana wa ukhrana wa ala ali wa sahbihi wa salim. Allahumma inas'alukal huda wa tuqa wa al'afa wal ghina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin bisyiril fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wal 'afwu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.